warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Kon kangge sedherek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang salangkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah. Saya jembar kathah barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun. Istiqomah ngaji ibadahipun kasembadan hajatipun kaijabah doa-doanipun ahwasul khusus limu alif azal kitab nafa'an allahu bihi wa bingulumihi fiddaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nah khusus-khususan kangge Mas Ari Supomo bin Bapak Kamto wasilah barokah sedaya menika pikanto aminipun para sedulur mugi-mugi anggenipun mudi rezeki wonten papan panggenan pundi kemawon kaparingan widodo wilujeng lahir batin kaparingan keberkahan samudayanipun manfaat faedah dunia akhiratipun bi barokati siri walabil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna Rasulullah sak temene utawi Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qatala merangi sapa Kanjeng Nabi awalan ing dalem kawitane merangi kaumahu ing kaume tonggo teparune warga masyarakate suma intakola tumuli pindah sapa Kanjeng Nabi minhum saking kaume nek wis bar warga masyarakate ila kitali sa'iril arabi maring merangi sakabehane wong-wong Arab terutama kawasane Jaban Mekah
wargane rak Mekah, wargane Kanjeng Nabi bar kuwi terus njaban Mekah. Suma ila kitali ahlil kitabi tumuli maring merangi ahli kitab. Terus jembarke meneh sing toklek-toklek non muslim. Ahli kitab niku non muslim. Wahum utawi ahli kitab sing agamane dudu Islam iku Quraidota Bani Quraida wa Nadiri lan Bani Nadir wa Khaibar lan Khaibar wa Fadaka lan Fidak. Suma intakola tumuli pindah meneh sapa Kanjeng Nabi ila Ghazwi Rumi maring merangi kutha Romawi. Kutha Rom wa Sami lan Sam. Fakana mongko ana apa fathuha utawa fathuhu. Kebukae Kanjeng Nabi ana iku fi zamani sahabati ing dalem zaman para sahabat. Suma innahum tumuli sak temene utawi dheweke kabeh iku ing kalabu padha malih sapa dheweke kabeh ilal iraqi maring tanah Irak. Urut-urutane merangi nek zaman Kanjeng Nabi nek kaya kita ya kelase ming kelasanu to cekeremis to gandeng kelase iki ming ceng-ceng po iki engko nek nganggo tembung ora merangi ora kelas karena ya ora nti modal apa-apa. Ya ora merangi ning mentoke ngejak. Mentoke ngejak. Sekelas tembung amar makruf. Lah malah sing paling tepat nek kaya kita niki nggunakake tembung amar makruf utawa nahi mungkar. Urutane nalika kita niku ngleksanakake amar makruf nahi mungkar niku sikik dhewe keluarga. Nek ngejak apik sikik dhewe keluarga. Ora usah ado-ado, tur memang yang perlu kita pikirkan untuk mengawali amar makruf niku malah keluarga kita dulu. Bojo karo sak anak-anake, sak sapa sing melu ning keluarga kita itu. Sing do melu-melu ning keluarga kita niku. Dijak ape? Nek nggon wis salat, wong wis salat. Ha ya kok to dijak ngapike salate. Nek nggon bodho wong ketoke ket biyen isih bodho. Mula to dijak bareng-bareng ngaji. Wis ngopo nek ora ngaji mulo jak bareng-bareng ngaji. Bojo anak dijak ngaji. Nek anak ketoke awor wong tuwek-tuwek ngeten iki ra jodho. Wah ngawor anu ya. Mbah-mbah. Jodhone iki nek anak-anak saiki ya kuwi selawatan karo nggo gendera kuwi. Wong bumi wae lor. Stadion selawatan kene iki teng pleper cah ABG. Wah ya cah semono-semono. Tembunge cemlolo cemlolo. Waduh liwat ngalor ngidul gek cah alah SMP SMP. Sing memang utuh benar-benar ada kesan iki ora selawatan ning konser. Lah kok ngono lah men cemlono perlu sing ora kenal majelis ngaji blas kok ing atase cah-cah ora kenal majelis ngaji berarti. Ucah ora tau ngaji blas.
berarti memang mereka memaknai sholawat sing saiki itu bukan sholawat, tapi memang dimaknai konser. Kalau sekolah yang guyu lah, kiri bocah kaya itu nanti kayak orang mambu pojokan kitab ya. Udah surah kenal ngaji-ngaji dari awal. Aku menyanggun kau ngono jan. Zaman saiki ini ya semoga wong anak putu neng jenengan kok. Iki kok sing duwe kewajiban ngejak niku jenengan dudu wong liya. Ya anak putu kan sing paling cerak ro jenengan. Jenengan jak pora monggo wong liya. Nek kula ya senengane ming sak kadar ngejak karo sekedar akon. Nah nang keluarga niku sekedar ngejak karo sekedar akon. Ku nek wis dikon karo wis dijak keluarga iki gelem temandang pora gelem temandang wis monggo. Rakainan karo ragedusan karo engko pertanggungjawabane lolos. Nah keluarga ciloko gara-gara ra temandang kita ora gegeret-geret. Ning nek ngenengke wae dijarno ra dijak kono ciloko kita gegeret. Ora le ora enok kok dadi kowe goblok ning kon babakan agama iki karo bapakmu ora dikon ngaji ra dikon sinau apa piye. Mboten tau e. Lah kok iso ora tau lah bapak kowe ya ora tau kok ya. Bapak iki ya ora tau. Alah iki. Di manaku angfusakum wa ahlikum naro. Slametno awakmu, slametno keluargamu saka neraka ning ternyata ra ono realisasine. Dan ini ayat kelaku nggo wong lanang-lanang karena presidene keluarga wong lanang-lanang. Bojo anak do ciloko ternyata memang ra ono ikhtiar saka sing lanang untuk menyelamatkan mereka. Di cara kasarane sing lanang donge slamet, sing lanang donge ahli swarga. Tapi bojo karo anake dora kenal ngibadah, dora tahu ngumawula marang Allah ciloko, maka sing lanang gegeret melu ciloko ra sida dadi ahli swarga. Apun kula jak, kula malah digetak sih Pak, saman jenengan. Wong wis ngejak kok berarti aman. Sing penting iki mujudke pertanggungjawabane. Ngaji lho mbokne wong isih goblok. Engko ndak ngibadahe ora dadi, wong ngamal ora didasari nganggo ilmu iki. Ngamale muspro. Ngomal ngemel, ngomal ngemel. Ning kok ora ngaji wis kesia-sia. Ngomal ngemel apa wae kok ora tau dilandesi, ora tau dilemeki nganggo ilmune niku muspro. Diomongi ngono kuwi. Anake ya do ngaji le no. Wong kuwi wajib diperdhokke Allah, ping pindune kita niku isih bodho ning nggon babagan agama. Le minterke ming lewat dalan ngaji. Wong nyatane majelis liyane do ora tau ngrembug agama. Sekolah ya ngrembug, pelajaran sekolah sing sipate mengarah kegawean dunya. Terus engko hubungan non formal sing sipate srawung-srawung bebas. Ya ora tahu ngomongke agama. Sing pendak dina ngomongke agama iki ming ngaji, mula do ngaji ya. Sesuk Pak nek wis rada selo, nek wis oleh gawean tak ngaji anake omong ngono kuwi. Iki wis ora masuk akal. Wong saiki rong ndek gawean kowe ora menyang kok malah sesuk nek wis ndek gawean.
Ming saya rela mangkat kok ya. Kuwi ming dagel nek wilemune sesuk nek wis mbut gawe gak atiku tenang. Ming karek awan mbut gawe sore ngaji teori. Wilemune awan mbut gawe sore ngaji wis. Ning lak nek kaya kula wis sakon. Anak wis sakon iki wis aman kok ya. Wis merdeka sesuk dikaroke Allah, gene wis kula kon Gusti Allah. Lah kula akon tak kira ya dicatet rumalaikat raqib pinangka bukti nek kula niku wis nggatekke, nek kula niku wis sakon bocahe mawon sing ora gelem. Wis monggo rika mangurusi aku. Ning nek kula gegeret-geret gah. Wong wis sakon kok dikatut-katutke. Karuhke karo malaikat raqib ana cathetane. Be wong tuwa perintah anak, bojo lanang perintah bojo, adon lu ana cathetane aman. Oh ya wis. Iki anu kok ya sing ngeyel pancen bojomu kok. Wah ket biyen. Sing ngeyel anak-anakmu, wah mbuh-mbuh niku anake sapa? Iya. Kok ngantek ngeyel iki anake sapa? Nek kula wong ra ngetokke aku. Nek gene aku iki kudune demenake. Iya. Nang kok dadi ra demenake iki. Ketoke gen sing luwih akeh saka mbokne ketoke. Ulane dudu nek omong anak kae. Ana dina-dina omong anak kae jane anake apik sing kanggo sing anu mbokne. Wong rapi ku sing kanggo mbokne. Anu nggih. Wong ning ngarepe bapane jetekan-tekane omong, "Wah anu nggih nek niku kaya ibune wola kere." Lah wong ngomong ning ngarep bojone muni kaya ibune. Ora mikir yo aku. Ora yo nglarani ati to ngono kuwi. Wong kono ra ana mboyo mbuh apa ora iki kaya bapane nek niki ngono tapi gawe lega wong ngomong karo bapane kok ibune aku aduh ora duong aku ngene ngino jenenge ora ngerti aturane ibadah ibadah iki gawe seneng wong gawe lega wong. Mbok yo nek nang ngarepe bapak jane sing niku kaya bapakne. Ngono kira yo wangun kae to. Wong le omong karo bapakne dadi lega, ibune ra ono ora katut-katutke ra apa-apa. Niku nek omong sing sipate omong sing sipate bergaul, bergaul niku jedulno omongan-omongan sing gawe lega kanca omong. Sing gawe lega kanca omong. Nih. Artine memang nglebokke rasa seneng ning atine wong. Nglebokke rasa lega ning atine wong. Dadi jenengan kudu iso ngetrapke antara sikap lan omongan iki kudu omong apa enenge, iki kudu omong jujur, iki kudu omong srawung walaupun ora pate opas, ora pate jujur, ngono kuwi iki kudu pinter, ora gebyah-uyah kok ya. Ora gebyah-uyah. Jenengan omong jujur ning iki engko nggawe pacu kahanan. Jujure jenengan karo dampak leh gawe kacau niku nggungi joli ora cukup. Misalkan omongan yang ngarepe wong akeh ngene iki jenengan jujur karo sandinge, leh kowe wingi gek mulih rewang ngesak ndok asin loro to leh jujur.
tapi jujur. Gue dengar pe sandingin, wah kuancane sing ngesak langsung, wah mak perempeng, boyo cangkeme iki larasnya rusak. Jadi nggak terlalu ngomong, lah muni jare kan jujur, ayo bubar. Jazal mang bayangin ngono kowe. Mula di sini butuh kebijakan dan kearifan orang ngawur. Awak terus sak penake dhewe. Kisih-kisih mecucu-mecucu gitu dong itu. Alah nyatane ya ngono kok lek muni ngono kuwi. Wo jenengan ya ora adoh wong ning ngarepe wong akeh kok ya. Nek nyatane ning nek aturan agama walaupun kuwi nyatane karena aib, karena cacat, Kanjeng Nabi dawuh kowe iki nutupana aib utawa nutupana cacate sedulurmu. Ora adoh lho. Malah ngodar-odar cacat. Kowe domongi ngayal. Kowe ngodar-odar cacat. Wah, Nabi ya wis rasah domongke nek kok ngono kuwi. Ngomongke jujur nyatane nggawa masalah, nggawa bumerang kok. Sing dites ngono ra ya waduh sarpengo-pengo. Karo ditaboki wong 10 kuwi lara kuwi lho. Ya nyata ngesak. Ndok kasin tenan nyoto ning kan kiwa tengen iki dora ngerti iki wis ben ra ngerti terus aja ngantek ngerti aku malah jenengan ngomong seru sing ora ngerti udah di ngerti kok yo mesake mula tutupana. Gulai latihan seneng nutupi aibnya teniku ternyata tentrem dengan cara ranggu bris kahanane kiwa tengene kono-kono ibu malah tentrem kok neng sok tahu sok omong kan gue ketemu wong kong itu tobat sok tahu sok omong terus engko sok peduli ora-ora cetok. Biasanya trap-trapannya mau kleru, nah sebenarnya kayak lek kleru. Karena memang wong urip itu Kanjeng Nabi ngendika omongan sing apik nek ra iso meneng bisa. Nek ra iso meneng wae. Dadi rasa sok peduli, rasa sok tahu. Sing nomor loro ya nek karo tangga tepo iki mulyakno salah satu bentuk mulyane iki nutupi aib, nutupi cacat. Ora usah ngodar-odar cacat, ora usah ngodar-odar aib. Karena kabeh wong di cacat, kabeh wong duwe aib. Kowe golokno ora kabeh wong duwe. Mula wis ora usah seneng sok ngomong ke eleke wong, ora usah wis ben kuwi urusane dhewe-dhewe. Arep nyoto kae. Lah nek awor ngejak ape kuwi jenenge mulyane tangga. Yo de ngaji wae yo de kena nggo ngelongi dosa. Ya lho ae. Wis. Wong dosane akeh. Yo le ngaji wae le kena nggo ipel-ipel nyalangi ngamal soleh. Yes. Ngarepe mbok dene jak ngaji mburine lie jak ngaji. Tak buncake di sesuk di. Siap. Oke, jajan di nek mulai ngaji di. Siap. Sangu yo di. Tane arep jajake pul sang pasti. Lha urutane kuwi kok nek wis ngarepe mburine saka keluarga terus ngarepe mburine Kanjeng Nabi wae ya ngono kuwi. Urutane terus rodok dikembangke, rodok didejembarke. Kiwa tengen sing rada amba Mekahe, dadi serangane ning warga masyarakat Mekah. Bar kuwi Mekah wis jembarke. Nalika Mekah wis diperangi nganggo bentuk diamar ma'rufi, kuwi ya hasilnya padha.
padha piye sebagian ana sing gelem, sebagian ana sing ora. Kuwi kan duwen, ora kok terus kabeh gelem. Ya ngejak iki ana sing gelem, ana sing ora. Akon iki ana sing gelem, ana sing ora. Jenengan gawe masjid terus diangkat dadi takmir, ngejak kanca jamaah warga masyarakat e, iki kok hasilnya warga masyarakat e iki ya ana sing gelem jamaah, ana sing ora gelem. Kuwi kok biye. Jadi jenengan asah wah-wah. Kerep kula disambati masalahe. Wah, masjid niku wis dibangun apik. Saka kipas sak niku wis diganti asing. Wes karpet sing dombodo langsung goleke sing anyar, sing empuk, ning ajeg lho, sing jamaah kuwi wae. Make wong siji wae ra ono sing ganti. Mati. Sing kelong sing tuwa dhewe mati. Iki sing ganti ra ono malah. Wah, wis ngrasake warga masyarakat yen kula iki judeg angele pol. Padahal liyane yo ho. Warga-warga liyane iki yo ngono kuwi kok yo. Ora kok to nek liyane iki makmur kae ora padha angel. Weh nek ra ngandel ungao nggok kidul kae ra yo ming kuwi-kuwi. Ngajeng sing nang masjid nek nggok kidul kae yo ming kuwi. Nggok kidul. Wong sing ngaji kene iki mah nang masjid kok piye. Wah ta. Masalahe nang musala lho wong rong titik kok ya iki. Lah nek omahe cerah musala kudu makmurke musala ya. Anak enggak lor mono. Cara nang masjid, nang musala glidik sih. Padake wong nganggur. Wela yo glidik sih, masa kati denggung. Lek glidik iki denggung. Nang kulon masjid suci ati ya lho. Masa duhur mulih dene jamaah modyar ning dalan. Padi kulon suci ati jalan Gito Gati ya. Nggo mlaku ya sak jam tenan sih. Denggung kan lho nek ngerti masjid suci ati. Mulane sing penting ini rak urutane, engko nek wis keluarga terus tangga teparo. Engko nek wis tangga teparo wis selalu dijak engko dijembarke jaban tangga, jaban kampung. Engko sak tekane karo sak mlakune Kanjeng Nabi le ngejak ngono kuwi. Ora kok terus ngudhoke malah keri-keri sakniki niku sing do melu aliran paham ekstrim, paham kaku itu malah lejuhat aduh-aduh mah dikirim neng dono tugas neng kono jebul anak-anak ini weng-weng iya ya mbak mbak ini mikir kono-kono anak ini dewe ini yang itu malah tepan kono tahu dia ngomongin kulanu berarti tugasnya tanpa warung minggu. Lha kok dadak ngurusi wong iteng-iteng jono ki yo. Wong mbok yo anak-anakmu kuwi ya. Wong anak-anake we urung iso ngaji, maca Quran we rong katam, terus engko apa meneh ngantek duwe semacam paham syariat sing mapan. Wong ban buta haroh babu salah we ora dong. Bab toharoh, bab sholat we radung mah tekan kono-kono. Sing ana sing ekstrem ngono kuwi malah terus sing anget-angete jihad kae ngomah bojo anak ra cetha mah ngerti-ngerti tekan suriah ngono. Jebul melu ISIS. Masuk angin silir ae. ISIS to. Melu ISIS, aku ya omong lah kok kaya tempe bosok ah. Nah dipangan ISIS.
Ngomah wae ana urutane Kanjeng Nabi wae malah keluarga dulu kok malah ndono-ndono. Amboyo durus sik keluargane. Iki cetha ta iki sen genah tadi rada santai. Niki sik. Terus sesuk. Muga-muga do diri dari Allah. Muga-muga do paringi nugrah sehat waras. Sakit istiqomah le ngaji, le sholat, le ibadah, kaparingan kanugrahan mampu nyelengi ngamal soleh pirang-pirang, nekake kabegjan donya akhiratipun. Nila akhirihi wallahu a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.